sana. Kepiye. Ojo gawe kemen-kemen iki ngono kawasane. Isih wewengkone Sang Prabu. Aku ngono sak temene iki yo wis biasa teko kene kluyur-kluyuran. Iya, aku ngerti. Iki ngono aku kang diarani prajurit anyar utawa prajurit baru. Lan kekarepan opo kuwi iki kok teko kene iki? Lho, lajala. Mangatenono sira yo, Nger. Jenengmu sapa? Aku lho, sing diarani nganu bocah bagus dhewe, mbarik dhewe. Ya aku iki ngono salah suwijine punakawan. Yo sing mbarik dhewe. Aku ora ngerti, aku ora duweni apa ta apa. Sing tak takokke jenengmu, sapa jenengmu? Aku yo mangatenono. Aku kan diarani Bambang Bagong. Iya. Gong. Kepiye? Yen kowe pengen ora pecat nyawang saka ragamu, ya sing tak jaluk kanthi sing sak lilaing atimu. Minggat toh saka papan panggonan kene lan aja gawe bali maneh. Tenang Pak Buto. Piye? Aku piye yo? Aku iki nang kene iki yo bermain. Yo dolanan tapinan. Aku iki gak sengaja papasan bertatap muka karo awakmu. Iya. Saiki iki kene iki dadi tutorialku. Ya, sapa wae sing ngambah ngancik ana ing kene kudune atas seijinku. Iya. Ngene yo. Aku kan durung ngerti sapa jenengmu. Ya ngertiku ya buta pengingisan. Kurang ajar. Aku buat darani buta pengingisan. Lho, nyatane lho. Untukmu ngerti. Pating pengingis rangah-rangah koyok geraji. Lambemu, Gong. Jenengmu sapa? Weh. Kowe ngerti ana kepengen ngerti jenengku. Yo, tamat no. Aku yo, Gong. Sing diarani buta udel dawa bodong.